ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Ini melanjutkan sing kemarin. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum kasratu khaufihim minallahi ta'ala fi hali bidayatihim wa hali nihayatihim. Di antara akhlaknya para ulama salaf yaitu banyak takutnya kepada Allah di waktu pertama kali dan di waktu akhir-akhir. Kalau sudah sampai puncaknya sangat takut, iku nggak tambah nemen takutnya. Lah takut di pertama ambil takut di akhir itu beda ya. Di awal mula mungkin menjalani suluku torikil akhir ya. Iku perbedaan takutnya ambil ketika sudah ma'rifat nang Gusti Allah iku sudah beda rek ya. Sudah beda. Kalau sampean pertama kali mondok nang situ kiri, rasa wedine iku beda ambek sampean iku lek wis sampai alia. Beda. Jadi sing pertama sik durung akeh ilmune, cara wedi iku wedi nang pengurus. Durung ono perasaan wedi nang kiai. Tapi engko lek wis alia baru sampean duwe rasa wedi nang kiai. Padha karo ulama salaf. Ulama salaf ketika pertama kali menjalani suluk iku ana wedine, tapi wedi ketika pertama dengan wedi ketika engko di akhir di puncak itu berbeda. Makanya lakin fi hali bidayatihim minadz-dzunub wa khaufil azab. Di pertama kali ulama salaf iku wedine masalah wedi nang dosa, wedi disiksa ya. Wa fi hali nihayatihim khauful ijlal wa ta'zim. Ketika mereka nyampe di puncak iku wedine sudah beda. Takutnya sudah bukan takut nang dosa, bukan takut nang disiksa, tapi takutnya karena ijlal. Takut merasa takut mengagungkan, bukan takut mengagungkan, sudah merasa mengagungkan Gusti Allah, sudah ma'rifat, sudah kenal menang Gusti Allah kayak wis duwe rasa wedi. Sudah tak apa ya beda ambek sing pertama. Pada karo kini orang pertama kali menjalani suluk wedi engko mlebu neraka ya apa rasane, engko wedi disiksa, wedi akeh dosa. Lek wis wong kok puncake makrifat nang Gusti Allah iku enggak ngurus dosa, enggak ngurus disiksa wis. Sing penting wis cedhek nang Gusti Allah iku duwe rasa wedi. Ya beda antara wedine wong sing pertama ambek sing wis puncake kenal ya. Jadi lek sing pertama iku wedi krana disiksa, wedi krana berbuat dosa, dan ketika sudah sampai pada nihaya pada puncaknya wong iku wedi karena ada rasa mentakzimkan Allah, mengagungkan Allah. Makanya lek wis wong iku seneng nemen nang Gusti Allah ya. Wis mahabbah luar biasa, ma'rifate luar biasa, wis kenal nemen nang Gusti Allah iku ndak mikir mlebu neraka, ndak mikir disiksa. Karena apa? Karena wis seneng. Sampai ana makalah lalu aku makalah ya. Iku ndek ningsor iku. Makalah Ibrahim bin Adham. La an adkhalu an-nara wa qad ata'tullaha ahabbu ilayya min an adkhalal jannah wa qad asaitu. Jadi aku itu lebih seneng mlebu neraka tapi saya dalam keadaan taat nang Gusti Allah daripada saya masuk surga tapi saya dalam keadaan maksiat. Jadi ndak mikir kok wedi di neraka panas apa ndak mikir. Sementing aku iku wis taat nang Gusti Allah. Uang iku lek wis mlebu, lek wis kadung mahabbah nang Gusti Allah, wis oleh ridhone Gusti Allah, mlebu neraka nang ana wedine. Apa panas apa gak? Kemungkinan gak panas. Karena apa? Karena wis oleh ridhone Gusti Allah. Wa min lazimi khaufihim an-nadam daruratan fil halataini. Jadi kelaziman